si apa-apa si Pak. Basi war kewer. Bintang tamu Basi arep par nyawer. kewer. Arep Basi nyawer. par arep nyawer. Yo pangapunten aslinipun pundi? Asline larangan. Karangan. Maksudnya karangan kebonan apa? Larangan kebolan. Karangan. Mbah, aja salah. Adegan. Oh, pengadegan. Ge bintang tamune lah kae deleng. Parafene banyak sekali. Lagune tetep eling-eling. Namanya ditakoni Kang Bawor. Namanya siapa? Asli kok Iya, kok jenengan ditakoni, iya. diundang Basi Par. Niku Apa asli beneran si Par? Parwati Endang. Mbak Parwati Endang. berarti Endang Parwati. Iya, spesialis Tapi panggilan sehari-hari si Par. Nah, par. kata-kata hari ini Kata-kata hari ini mewakili teman-teman dari grup Berjuang Rupiah. Set. maksudnya sinten sing teman-teman. Yang teman-teman itu Mas Imam. Mas Imam karo bapak. Kare Pipit. Oh, dadi engko bengi sing teman-teman Mas Iman karo Pipit. Kae udah teman-teman, tindi-tindian. Eling-eling Banyumasan, joget, tapi beling nggih, ora kena mendem, umpamane mendem, sedurunge mendem, beling tambane apa? Pentol. Bok angel. Pentol apa? Bu, Pentol kan gede. Oh nganggo ebek ya Bu. Oh, nganggo ebek. Ebeknya siapa ya? Ebeknya sapu. Ilir, Sapu ilir, Bu. ilir, Ya Bu, ilir, sapu sapu. Bu. Ya. Sapu. Dadi wah ah iya cocok. Nah, oh tandane nganggo sampur. Ora. Nganggo sampur. Endang. Ya talene nggo. Ora lho, jebulane biyunge esi weru pentol ya. Mulane aja takon, Box angel dadine. Kok sicit, ge ebeke kan sapu te kontrol. Nuwun sewu. Ge ora saru nuwun sewu te kontrol mbok ana pakune. Soale kasus ebek nggonku kaya ge. Rampung ebek ledes kok. Ana pakune. Ana pakune ora ana. Ora. Ora Wis ana ledes. anak. Jan, gemati banget ya. Ya lek bakalan sik kena. Iya. Nggih. Nah, wis Ebek tak lebok. langsung mapan. Ora. ya. Ebek kok bisa mlebu berarti ebeke lanang. Ya. Eling-eling Eling-eling. Banyumasan. Makat. Umi dibateri mi. Umi sapune siji maning yo. Ana yo. Ya.
Thank you.
takoni, Bu. Ki gin lemes lenggere, Yung. Lho. Gini mlebu separo kowe ndange. Mendemane. Eling-eling maning, lho. Mlebu separo. Jaluk sinang jero. Ana maning modele wong Purbalingga. Najan tua nanging ora kurang nekat. Kondange terbange panggeronge. Melung-melung kena kanggo tangan. Sabdane jangkuru kate-kate. Tambani, Bu, tambani. Tambane lho Kok jaluk sinang jero. Jaluk sing abang ijo. Ae, lah ae. Indane wis kenal karo sing dompak. Mampu sing abang. Sing abang. najan tua nanging ora. Kondange terbange Dulur, aku mbene ngerti ana setan tukang kredit. Lah gue setan ngerti duit kan berarti setannya tukang kredit.